Nabi dawuh bahwa Allah itu sesungguhnya Allah memberikan urusan duniawi, harta, kekayaan, rezeki apapun niku kepada semua hambanya, baik sing disenengi Allah atau sing gak disenengi karo Gusti Allah. Niki kan sing kita bahas, sapa sing disenengi, sapa sing gak diseneng. Makanya ketika kula sampean kabeh urip di dunia, maka Allah lah yang menjamin kebutuhan kita ketika kita hidup di dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina bi ihsanihim ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad alladzi narju syafa'atuhu yawmal qiyamah. Sholli ala nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa lana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hada ila yaumil akhirah. Amma ba'du, ingkang minulya para alim, para ulama, para sesepuh, para bini sepuh dumateng pimpinan Jam'iyah Yasin Tahlil wonten ing lingkungan RT RW di Perumahan Babasan Asri niki. Ingkang kula hormati Ketua Majelis Taklim dari masing-masing RT, mulai dari RT 15 sampai dengan RT 19 yang hadir berkumpul di rumahnya Ibu Budi. Moga-moga sedaya dirahmati kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin. Miwiti pengajian dalu niki insyaallah tema kula ambilkan yaitu 3 orang yang dicintai oleh Allah. Ada 3 orang yang dicintai oleh Gusti. Tapi saderenge monggo sareng-sareng muji syukur lan tazakur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, karena pada malam niki kita sedaya niki tasih ditakdir Gusti Allah dadi wong sing seneng ngaji. Ngaji sama niki Masya Allah sesuai dosisnya. Ana sing seminggu sekali, ana sing seminggu 2 kali, ana sing seminggu 2 kali ketemu bayimu.
wong nek ditakdirno wong apik kok insyaallah kumpulane apik Bu nggih. Amin. Kok aja bosen nggih. Semakin kita sering ketemu, semakin kita akrab, semakin bagus silaturahmi. Nggih. Semakin sering kita ketemu, semakin baik hubungan kita. Kan nggih? Justru nek gak tau ketemu iku renggang. Ate ngomong-ngomong apa gak tau ketemu. Nek bendino ketemu akeh bakasan. Maka harapan kita kula panjenengan lampahi ngaji ngeten iki lho Bu. Muga-muga sedaya diridani kalian Allah Subhanahu Wa ta'ala. Yang kedua, salawat salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Ibu-ibu ingkang kula hormati, Kanjeng Nabi nate dawuh ngeten. Innallaha tu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Sesungguhnya Allah itu memberikan urusan duniawiya ini kepada semua hambanya, baik wong sing dicintai karo Gusti Allah karo wong sing gak disenengi karo Gusti. Lek masalah urusan dunia kabeh iki diturunto karo Gusti Allah. Allah itu tidak pernah mendiskriminasi kita. Cuma kadang-kadang kalau sampean kabeh sing suka-suka melas, suka mendramatisir. Nggih. Ketika Kanjeng Nabi dawuh bahwa Allah itu sesungguhnya Allah memberikan urusan duniawi, harta, kekayaan, rezeki apapun niku kepada semua hambanya, baik sing disenengi Allah atau sing gak disenengi karo Gusti. Niki kan sing kita bahas. Sopo sing disenengi, sopo sing gak diseneng. Makanya ketika kula sampean kabeh urip nggone perumahan Babatan Asri niki, gak usah heran, gak usah gumun. Ana wong iku lho begitu masuk di perumahan, langsung omah iku direnovasi apik, montore jajar-jajar sampai kamot dalam pinggir rembong. Saking sugih. Itu belum tentu baik. Ketika kula sampean kabeh ditakdir Gusti Allah melarat, itu pun bukan karena kualat. Lah ya nyambut gawe lanang wedok budal isu kakek petenge sampai kakek tok telek. Mulene bengi sampai kan wong melek. Ngerti apa yang boleh? Apa sih? Waduh. Berangkat kerja itu pagi Bu Reza. Saking paginya sampai diarani, saking gelapnya sampai diarani pagi buta. Lihat tai ayam enggak kelihatan. Terjemahan. Iya. Mesine ngumpul itu ngono ngene. Nyambut gawe ning getu. Sampai diarani dadi wong sing sugih kecukupan sembarang duwe. Budale isu sampai pagi sampai saking diarani saking petenge sampai diarani pagi buta. Jare wong Jawa budale isu gak ketok telek, mulene kebengen sampai gak uman wong. Lha apa tanggane wis turu kabeh. Lho ngene ku lho sing gak sugih-sugih sampai ngomong ngene. Ya Allah, jare tangga ya jane saiki netizen kan. Masya Allah. Netizen niku deterjen. Ayo nyambut gawe nang wedok budal isu mulai bengi keduyan yo pancen muni gak sugih-sugih. Walah topo yo gak oleh suudan muni. Sebab Allah niku memberikan rezeki kepada kita, baik kita itu dicintai atau kita itu tidak masuk pada ruang lingkup dicintai oleh Allah. Tetap Allah niku jatah. Kula sampean kabeh. Allah tanggung jawab menghadirkan jenengan di perumahan Babatan Asri. Allah menghadirkan jenengan di bumi permaine perumahan Babatan Asri niki. Allah wani nanggung rezekine kula sampean kabeh. Ana sing dilewatno bojone. Ana sing dilewatno karyae dhewe. Ana sing dilewatno
Anake dicilik kok pinter dodolan online. Sampai usum saiki gak sampai gelem sekolah. Dodolan online. Karena nama Allah tanggung jawab, Allah menghadirkan kita di dunia, maka Allah lah yang menjamin kebutuhan kita ketika kita hidup di dunia. Gak bahaya tak? Allahumma sholli ala Muhammad. Kene nasi niku malu lagu niku Allahu khaliquna. Allah yang menjadikan kita bisa ada di dunia. Allahu razikuna. Allah lah yang menjamin rezeki kita. Makanya kadang ceritanya wong perumahan Babatan Asri mati kelaparan gara-gara gak mangan, gak duit belas. Nanti enten insiden ngoten nanti enten mboten enten. Selama si ono tuku perancangan sing kena digawe duwe kanca gerakan telur. Biasa ya. Duwe kanca pengepul sembako. Lho ngoten-ngoten iku termasuk lantaran di sing ngaji ten bagian pengadaane Gusti Allah. Makane sampean yakin. Ojo ati heran ono wong kok kancaku kelurahan nyambut gaji iki esuk suku. Wis sembar telon tanah pancane siji. Ala nyambut kanca motor siji bagi. Aja mate wae kaya Mas Imam. Ya Allah. Itu pengen kawan di kacamata nabrak kabeh. Maka ketika kita melihat ada orang lain kok diberi oleh Allah kelebihan harta, nggak usah heran. Malah sebaliknya ketika kita menjumpai enten uang kok melarat, bukan karena dia kualat sampai disiksa, diuji pangeran kayak minum. Semua itu adalah sudah mengikuti aturan Gusti Allah. Yes, makanya tak takoni sampean. Enak endi dicintai karo mencintai. Saya barisan iki didemen 2B. Enak endi dicintai ambek mencintai Bu. Saya si konek putih konek. Nah, pimpinane Buandi kok dan kawan-kawan duit. Capur Bu. Putri konek kuning. Koneng. Nek sing muni iki ku koneng. Bu, jenengan yang dari RT 19 dan gabungan RT pinter sama Bu Eva Mang 18. Capundi dicintai kali mencintai. Kok dia sih pinter ya? Saya ini grup Iman Solawat. Maka Bu Pon
diwakili teman-temannya. Ya napa Dos Pundi? Eca Pundi dicintai kalian mencintai? Dicintai. Kula setuju. Enak dicintai timbangannya mencintai. Uang itu nek dicintai, ya Allah sembarang saurine dimanjakan. Nek mencintai soro. Ada mencintaiku suara. Bondoake oyo apa loro kabeh mari basane. Gak oleh nomo, gak oleh lem, gak ono gaene. Yang ngene iku nek cinta tak dianggap. Akhirnya putus asa daerah merasa rungkat. Napa rungkat niku? Rugi. Akhirnya yang ngene iki kok. Kula pun angkat tangan. Hati kula pun curhat. Lagune sapa? Hati kula pun rasa sakit. Sepurane sayang, aku dudu wong top-topan. Iku wis gak kuat kaya hari-hari. Nek dicintai ya Allah, koyo kula sampean kabeh ngeten iki. Dicintai Gusti Allah sembarang disediakno. Kita lah sampean nek dicintai bapakne arek-arek. Nggih. Minggu. Ma, apa sih Pak? Melok ta? Ndang saling. Oke, ayo makan di luar. Yes. Tiba-tiba bojone metu, bawa kloso, tiba-tiba konjongane. Kata kafe niku. Kula sampean kabeh iki. Yo wis lah. Kula sampean kabeh iki dicintai Allah. Semua kebutuhan kita dipenuhi karo Gusti Allah. Padha karo ketika kula sampean kabeh dicintai oleh pasangan kita. Allah ya Karim. Ayo Pak kita healing nanti. Ayo jalan-jalan. Mama kan belum, kan sudah lama nggak belanja. Nanti gak sama ide-ideannya nang Ramayana Krian. Yes. Aman wis salin itu. Karena nggak bawa dompet, nggak bawa apa-apa, nggak bawa tas, cukup menggenggam HP aja. Tapi papai, bojone sampean, bawa dompet isine bag. Begitu sampean masuk Ramayana, ati sampean yo opo? Seneng, soalnya ero bojone nggawa duwe isine akeh, kari nuting. Lho mulih ku umat nek dicintai karo Gusti, njaluk apa sampean disiapi karo Gusti? Kanjeng Nabi, jenengan kula sampean kabeh sebagai umat iki yo dicintai karo Kanjeng Nabi. Makane menenggo swarga itu dijamin karo Kanjeng Nabi. Ya Allah. Wong niku nggih, nek adik dikei sesuatu yang harganya tak seberapa, lek sing ngekei mang wong sing merasa mencintai kita karena kita dicintai, ngekei kula sampean kabeh sesuatu yang harganya biasa, itu menjadi istimewa. Untuk keman apa itu? Kenang-kenangan sama papa lah sampai sawan ini. Apa gedang? Apa itu? Makanya ketika kalian kula takoki seneng pundi sampean dicintai karo mencintai, seneng dicintai. Iya. Hampir kalau kita dicintai itu hampir semua kebutuhan kita diladeni. Nah, ngono aja pasangane aja bucin kabeh. Ya Allah. Ketika kita ada keinginan dicintai Gusti Allah, dicintai Kanjeng Nabi, yang nopo carane? Sampeyan nganut nang Gusti Allah. Gusti Allah niku dawuh ngeten. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kanjeng Nabi nanti didhawuhi kalian Gusti Allah, kul katakanlah wahai Muhammad, katakan kepada umatmu, in kuntum ketika kalian semuanya tuhibbunallaha
merasa kepingin dicintai oleh Allah, merasa ingin dicintai Gusti Allah, fattabi'uni, maka ikutlah dengan ajaranku. Sinten sing muni ngoten Kanjeng? Berarti siji sapa wong sing dicintai Gusti Allah, wong sing gelem manut nang Kanjeng Nabi. Napa kok Gusti Allah ngomong ngoten? Kanjeng Nabi sampeyan para umat sampeyan, sapa ae nek kepingin dicintai Gusti Allah kudu nurut karo Kanjeng Nabi. Napa kok ngoten? Sebab Kanjeng Nabi niku kekasih Gusti Allah. Maka sampean nek nurut Kanjeng Nabi, sampean insya Allah nanti otomatis akan dicintai karo Gusti Allah. Jadi siji, wong nek kepingin dicintai Gusti Allah kudu nurut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Napa buktine nek kula sampean nurut Kanjeng Nabi? Kula sampean kabeh iki urip dene dadi umat Kanjeng Nabi. Pernah ta mboten ketemu Kanjeng Nabi? Pernah ta mboten? Mboten nggih? Tapi sampean percaya nggih? Satu abad setengah niki lho kula sampean kabeh ibadah. Sampean niki jane ngocoki karo dawuhe para kiai, para guru kula sampean kabeh sesuai karo sing dicontohno Kanjeng Nabi. Padahal rentan jarak waktu antara kula sampean ambek Kanjeng Nabi itu hampir satu abad setengah. Tapi jenengan sing berbekal teguh lurus nang ajaran Kanjeng Nabi. Itu loh hebat kula sampean kabeh. Padahal zaman-zaman sebelum Kanjeng Nabi, jarak antara Nabi satu dengan yang lain itu udah ada sing satu abad setengah. Paling lama 500 tahun, 900 tahun. Itu pun umatnya juga sepiro. Sedangkan kula sampean kabeh satu abad setengah, tapi iso salat sesuai dawuh Kanjeng Nabi, sallu kama ra'aitumuni usolli. Itulah termasuk umat yang paling hebat adalah umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi kadang-kadang umat Kanjeng Nabi Muhammad suka umat-umat kadang santri, kadang katapel, kadang kablan. Maka cara yang pertama agar kita dicintai Allah adalah mengikuti Kanjeng. Maka ketika jenengan sholat seperti yang jenengan kerjakan berdasarkan Sulam Safina ini karena karangannya Kiai Musonif Ibnu Hajar, dari tabiin, dari sahabat, mutawatir sanadnya datang Kanjeng Nabi. Insya Allah kula sampean kabeh iki wis dijaluri napa ajarane Kanjeng Nabi. Makane gak heran nek jane yake wong aneh-aneh, nggih. Menung-menung datang nang kantor MUI ngaku jarine wakile Kanjeng. Murid-murid gak MUI gak gelem ngakoni kantor MUI diopo. Iku yo bahaya. Kok nek atik MUI menyetujui bahwa ada seseorang yang datang ke Jakarta untuk diakui sebagai wakil Kanjeng Nabi Muhammad, kuatine kok wong babatan asli berbondong-bondong daftar dari sekretaris. Jadi bendahara. Akhirnya apa? Rusak kabeh. Makanya bener kuwi iki wong gandeng iki wong stres. Apa meneng-meneng kok kepengin dadi wakile Kanjeng? Enggak ada. Lho terus sapa sing ngatur nggone si are agama iki? Ya tinggal ulama. Warasatul al-ulama warasatul anbiya. Ulama niku warisane para yaiku liwat ngaji Sulam Safina, liwat pengajian RW, liwat menendungone takmir musola, liwat apapun, dimanapun, yang penting dilihat ajarannya sama ndak dengan yang biasa kita lakukan. Nek ono nyeleneh, mending sampean minggir dulu, ben gak bingung. Aku ben guruku ngene oleh, iki kok gak oleh, bingung. Wis balu nang guru biasae. Ngoten lho nggih. Paham ah? Nggih. Pun, jadi nomor 1, nek kepengin dicintai Gusti Allah, maka harus bisa nurut cinta nang Kanjeng Nabi.
Nabi. Nomor kali wong nek kepingin dicintai Gusti Allah, nomor loro berusaha menjadi orang yang muhsin. Apa orang muhsin itu? Muhsin itu orang yang baik. Baik kepada siapa? Baik kepada orang yang berbuat baik kepada kita maupun kepada orang yang suka berbuat jahat kepada kita. Ngapiki wong sing gaene apik ambek awak dhewe iku wis biasa. Nggih? Ngapiki wong karo ngapiki wong sing senengane ngrasani kene, musuhi kene, jahat ambek kene, itulah yang luar biasa. Dicelo waduh niku menang. Aduh, Mbak, balasan. Udah mix suwene kalau mix suwene gitu. Dicelo gak balas latu sawangane kok gawe temenan. Ngajar. Ojo, ayo mending mundur ngalah, ben ngomong sing waras. Muhsin itu adalah orang yang berbuat baik kepada orang yang baik kepada kita ataupun orang yang suka jahat kepada kita. Jadi diapiki kabeh, gak oleh dhewe kan. Aneh. Temenan wange iki gak duwe stok kelakuane, elek dicelatu ngene guyu-guyu, sabar, gak apa-apa. Ya Allah, ono ta ngono iku. Ana di sinetron. Paham ya? Angel lho niki. Makane diceritakan zaman dulu niku wonten tiyang bojone ku nyidam. Kepingin jeruk ditukono ndek gone pasar mboten purun. Jaluke iku jeruk sing kathil nduk wit. Bojone dikongkon meneh. Ayo ta ya, aku kepingin jeruk iku lho ya penekno. Gak wani deh. Ya sampean iku lho wong wite jeruk cilik ae kok gak wani. Lho ala Dek, wite jeruke cilik delok nisore. Nisore ku enten juglangan isine ku badul wae. Buaya. Gak mau itu buaya temen lho, mending buaya darat. Buaya darat ki wong lanang ya wong lanang gak temen. Dituruti ngono melok gendeng pisan. Dadi wite jeruk niku nisore ku ana lubang, nggo mriku niku ana buaya. Bojone gak wani, masih lanang kok gagal ya apa ana buaya kan mboten wani. Gak iso Dek. Jeruke ku lho nduk wit kono lha aku nek nang wit iku Dek jelas ngliwati buaya. Nggih, boyo mangane ana siran sing keri cokot boyo. Ini apa maksudnya? Sing keri cokot boyo. Tinggalan. Sing keri cokot boyo. Sing keri dicokot boyo. Artinya apa? Sing keri karo ajarane Kanjeng Nabi bakal dijablok boyo. Oh, teman ketinggalan. Wis anu, belain. Pun akhirnya jeruknya duit mayang apa nasibe tetep gak iso nuruti. Wes bapak nek gak iso nuruti anak sampean meneh ngiler lho. Mending ngiler gak cokot boyo. Lah ngene bojone wong perumahan babatan asli cerdas. Atene mencolot iku jangkane gak tutup. Delok nduk gone wit jeruk iku ana wit ana wae jeruk siji tapi nduk pang iku wake bedes. Lah iki kok aku mencolot selamat teko ngene buaya tapi nduk kuno aku kok disangari. Kowe kok ngambek keringet ngono dosa mikir ya apa ya carane. Tahu diuruki ambek kancane. Bedes iku paling gak seneng ambek teletong garing. Ngerti ya teletong garing. Akhirnya wong lanang niki mang nang mburi nang gone kandang njukuk teletong garing. Begitu pun nangsal kandang teletong garing dicekel disuwawatno bedes. Lah bedes kan gak wani ambek teletong garing. Mencengolot disawat maneh mencengolot muring-muring monyete bedese
wong anjane monyet ya disawat teletong garing karena gak seneng kate bales nyawat teletong garing gak wani kan nyekel akhire saonoe jeruk dibuket ayo disewawat tenok nang lanang ya Allah akhirnya ya napa keturutan tanpa dipangan Kaya gak ada dikeraya pedes. Apa yang kita ambil dari cerita ini? Pedes niku mang ketika dijahati ambek wong lanang niki mang disawat teletong garing yo api telek. Tapi kenapa monyet kok balas ambek jeruk malah dibalas api? Karena pedesnya gak duwe simpenan barang elek. Ono api. Lho ngene iku lho sing dicintai Gusti Allah. Sampean di santru kanca bales nyantru. Angel. Ayo tenang-tenang. Nah itu makanya bila jenengan sampai pada level itu maka jenengan termasuk orang yang dicintai karo Gusti Allah. Paham? Berarti mampu menjadi orang yang muhsin, orang yang baik dan berbuat baik kepada siapapun. Paham ya? Dan yang terakhir, orang yang dicintai Allah, giniku, orang yang suka memberikan sedekah kepada orang yang tidak pernah memberikan apa-apa kepada kita. Contoh, sampean wewe nang gone wong sing biasa wewe nang sampean. Iku lak biasa nggih. Sampean panen blimbing. Sampean mriki lho Besti. Tak icipi blimbingku gede-gede. Menembak sampean panen pencit. Besti aku iku lah sampean icipi blimbing ah. Tak icipi apa pencitku panen. Titik edang ya sing padha karo. Sampean ngekeki wong blimbing. Dibales sampean dikeki pencit. Ya wis mek ngono iku tok wong anjene sing bales padha menungsone. Lumrah ngekeki wong terus dibales, balesane ya wis ngono iku. Sudah dapat kita taksirkan. Itu wis hal biasa. Sing disenengi Gusti Allah niku sampean seneng ngekeki panganan, sampean seneng ngekeki tanggone wong sing gak tapek seneng ngekeki sampean. Wangel buatmu gue males. Wong kene panen pencet dikeki kono iku lho. Jenenge di teras sing lengkeng iku akeh. Kek ana 3 ta, kek ana 5 ta. Ya belah-belah dhewe ae muga-muga wae lho neleke. Ya Allah. Bon. Kenapa kok Gusti Allah seneng marang wong sing senengane ngekeki wong sing gak tau ngekeki sampean? Nek sampean ngekeki wong, asale mang diwadahi kresek, bali entuk ya diwadahi kresek. Nek ngekekine mang diwadahi tas kain, nek balik nek sing balik no koncone mesti wadahi ya kain. Seje ketika sampean ngekeki wong sing gak tau ngekeki sampean. Tenang. Terus Bu Ainur sinten sing nglironi kula? Sampeyan kok bakal dilironi karo Gusti. Lho nek wis nglironi Gusti Allah, maka kembaliannya akan lebih banyak. Contoh, sampeyan tahu nek nduk omah sing teko desa-desa iki. Jagung sing wis diuntili ben gawa sak gegem ngene. Sampeyan gawa nang gone tegalan. Iku sampeyan nek nganggur sampeyan nglumpukno ngene ta sampeyan jejer situk-situk. Dikecek dilebokno, dikecek dilebokno, situk-situk ya. Padahal iku rupa hanya sebiji jagung. Nggih, kadang loro kadang siji, hanya berupa biji. Mestine nek oleh balesan nek padha menungsone ngekeki jagung, balike ya jagung. Tapi karena yang balesi adalah Gusti Allah, ngekekine lebih banyak. Sampean ngecike jagung, tapi ngelironi ini Gusti Allah ya napa? Cukul uwit. Nah,
ana godhonge. Nggih, mari ngono jagunge gak cukup siji, tapi iso sampai bercabang-cabang. Ada jagunge ku ya ana kulite, ya ana janggele, ya ana rambute. Ala rambute ku ya ana sing lurus, ya ana sing ono sing coklat koyo toreng, macam-macam. Itulah contoh ketika kula sampean kabeh, ya. Makane nek kei kanca, ojo berharap dibalekno. Sampeyan niru Nyai Siti Aisyah. Nyai Siti Aisyah niku nek ngengken sahabat, dalem Nyai. Saya tolong iki sampeyan kena tanggoku iku. Tapi kok paran yo, ojo ngomong lho yo, nek iku panganan teko aku. Napa Nyai? Lha kok nek gak dibalekno nang aku? Gak seneng aku nek dibalekno wong nek gak sepiro. Aku kepingin oleh balen teko Gusti Allah. Ana wong babatan ngono? Ada. Sing sering iki kula iki sering mandus jamaah iku suka nyekeki panganan dicentelno lho omah kula tanpa tahu siapa yang memberi. Kadang kula iku dikeki makanan mateng, gak tak pangan sampe sedina rambut temen salah gak kelembean. Nyai, ini mas kula maringi. Pan ngomong-ngomong aku wani nek gawane aku gawane mangan nek gak dipancani wong. Bahaya. Ya Allah, saya itu dapat ada just tip itu. Roti itu ada kalau 20 biji itu diwadahi kemas tanpa ada pengirim. Tapi di jerone ono selembar kertas ditulis jenenge. Oh, paham aku. Saya nggak akan makan ini. Tak dum-dumno arek ngaji. Saya ngaji di mana? Di WA ambek kurir. Bu, Kak ada paketan. Apa? Atas nama siapa? Istilah hati Ainun. Dari mana? Enggak tahu ini. COD tak? Enggak, sudah lunas. Wes dititipno nduk sebelah. Begitu tak cukup uang gede. Dibuka isinya napa, Ben? Jenenge silver queen niku gede-gede. Coklat bisa. Silver queen itu ada kalau 6. Yang tiket itu lebar, yang besar itu. Ya Allah, dibuka. Bukan anak saya tak suruh buka. Waduh, orang sing lagi kasmaran iki. Ya wis nak kulkas saya enggak pengin karena giginya sakit. Ya Allah. Ya. Loh, itu contohnya uang ngekei tapi nggak berharap dibalas sama manusia karena mereka udah mau balasannya manusia ya terbatas itu saja. Ayo sodako, belajar sodako sing balas itu terima menungso tapi langsung Gusti tempuh di Bu Ainun. Contoh ono momen pengajian panitia kan butuh dana sampai nyekei panitia sumbangan, kira-kira panitia balas nang sampean berupa uang atau makanan sing senilai sumbangan sampean? Enggak kan? Enggak akan. Maka nanti yang balas adalah Gusti Allah. Tapi nek ono acara, apa mawon sanget takok nang panitia kurang pinter. Sama iso nutup beleng. Hebat sampean terus. Ya iku kok sing balekno Gusti. Kaya jagung dicir man. Balike ono wite, ono godhonge. Ya man sak rambut barang ya. Tapi angel ngoten iki. Ya makane nek angel iku ayo dicoba. Sedikit demi sedikit. Wong ikhlas iku kaitane ada unsur keterpaksaan. Sampean katene rutin kudungan. Selama ini nek kudungan iku nek pengajian dong. Nek senam pujitan.
suwe-suwe kok gak enak rek aku biasa ngaji kok koncoku kabeh kudungan kok aku gak. Akhirnya nek senam mulai pakai hijab cuma agak simpel. Ya yo senam gawe tapi nek nang melijo enggak. Wis ndelok melijo iku ae. Nah, bener kudunge panjang-panjang titik. Kaya kudunge Indosiar kudunge melijo kok merek Reban. Ya. Pun dari awalnya dari keterpaksaan, karena sungkan, karena pamrih. Kalau sudah terbiasa, insya Allah akan menjadi ikhlas dengan sendiri. Sampai ngelakoni apa wae, awal itu ada keterpaksaan, tetap jalani aja. Lama-lama akan menjadi ikhlas lillahi ta'ala. Good. Jadi tiang yang dicintai Gusti Allah, ada 3 orang yang dicintai Gusti Allah. Sinten ae sing kula sebut kula siji, wong sing nurut lan Kanjeng Nabi. Nomor 2, wong sing berbuat baik kepada sesama. Nomor 3, suka berbagi kepada orang yang tidak pernah memberi kita apa. Jangan khawatir, dia yang kita kasih gak balas apa-apa, tapi Allah nanti apapun menjadi kebutuhan kita, insya Allah disediakan oleh Gusti. Amin, Allahumma amin. Jadi ayat yang kula sampaikan mau, kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Niku adalah dawuhe Gusti. Wong kodho ae istiqomah wiritan niku supaya iso duwe rasa taat cinta nang Gusti Allah. Sampeyan semerap kodho. Nek musim udan niku nek kodhoe muni ning monggo. Tulen kong. Rektum material. Ana sing ora kancane nek gak cocok mung kadang langsung mencolot. Ojo ngono, gak cocok iramae. Padahal kodhok niku zikir nang Gusti Allah. Teng kitab Riyadul Badi'ah diterang. Kitab Risalatul Muawana niku diterangno. Kodhok niku nek wis musim udan sami zikir nang Gusti Allah. Ngelingno nang gone padha menungso. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Diunekno mbek kodhok dengan nyaring nek udan. Ya napa unine? Awon lho, sewengi sampean ngorok melungker apa geraji banget. Kodhok iku pancen iku ngono wiritane kok. Masa kula sampean kabeh nggih kalah wiritane kok. Makanya doa semoga kita bisa meraih menjadi atau masuk pada 3 golongan yang dicintai oleh Gusti Allah. Amin, Allahumma amin. Bon niku mawon sing saged kula sampaikan. Mugi-mugi wonten guna lan manfaati. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.